Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh minal khalaiqi wal bashar. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Para ibu-ibu, sahabat saya yang akan sajikan walaupun dari Allah Subhanahu wa taala. Satripun kita laksanakan, monggo kita setangan menjaga puji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik, hidayah sarta kesempatan alhamdulillah enjing menika kita bisa diparingi kesehatan lahir batin, menghirup udara segar. Monggo kita syukuri biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Saat ini pun kalau sampun maos pinter-pinter selawat kita laksanakan inggih menika wonten mau idah utawi penasehatan ingkang sampun sering kita mirengaken. Inggih menika antawisipun sinten to Hawariyun utawa Hawariyin. Hawariyin menika wau setunggalipun golongan kelompok manusia ingkang jumlahipun 12 wonten ing soalipun tafsir sami beberapa mufassirin inggih menika 12 menika pengikut saking Nabi Isa dipun wastani Hawariyun utawa Hawariyun menika wau artosipun pengikut utawi penolong wonten malih termasuk wonten ing Bible menika wau murid. Terus ternyata zaman semanten Nabi Isa hanggadai murid utawi penolong utawi pengikut jumlahe pinten? 12 isna asyara rajulan kabeh wong lanang mboten enten putrine pun gitu. Wekdal semanten inggih menika tiang-tiang 12 menika pengikut ingkang setia. Hawariyun menika ingkang setia pengikutipun nggih. Salipun saat nggih menika dipun abadikan wonten ing tunggalipun
Al-Quran surah Al-Maidah 112. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh qala hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka ayyunazzila minas sama'i ayyunazzila 'alaina ma'idatan minas sama' qala taqullah in kuntum mu'minin. Niki wonten ayat menika dipun sebut ngaten ila qala nalikane usul utawa interupsi hawariyun, tiang-tiang hawariyun, ya Isa bin Maryam, wahai Isa bin Maryam, hal yastati'u apa to panjenengan basane Jawa, menapa panjenengan menika saged nurunaken Rabbuka pangeran ira Tuhanmu inggih menika wau ma'idatan niku napa ayyunazila alaiha ma'idatan sewalipun rampatan utawi makanan prasmanan siap saji minas sama saking langit. Akhiripun apa Nabi Isa nggih jawab qala taqwa sira kabeh ing kuntum mukminin, ya jalan yen sira kabeh padha gelem iman. Wonten setunggalipun tafsir menika seandainya Allah tidak menurunkan ma'idatan makanan yang siap saji menika wau, apakah orang-orang atau mereka itu tidak beriman? Tetap kita itu beriman, tapi kangge lebih memantapkan keimanan menika wau, ada bukti autentik nyoto bisa disaksikan 12 orang makan semua apa yang diminta. Jadi wong Bani Israel niku nggih napa nggih permintaan itu nggih aneh-aneh gitu. Nabi, Rasul nggih ta pengikute usul. Kula niku lapar, wong 12 niku lapar, mboten enten yang sajian warung mboten enten nggih ta. Napa saged panjenengan menurunkan makanan yang siap saji lho. Tantangane Nabi Rasul niku nggih abot banget. Lah kok kira-kira ya iso langsung kleang-kleang roti. Napa mrene iki aku warur sak kredus. Karena ya aneh-aneh jalukane niku. Enten ayat lain wa idza qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Nabi Ibrahim pernah ya. Di interupsi, Nabi Ibrahim piye carane nguripke wong mati. Panjenengan sering berdakwah sumben ana hari kebangkitan. Hari kebangkitan ana hari utawa hidup yang kedua kali. Sakniki niki kan hidup yang pertama. Kalau di perut ibu itu kan juga hidup. Sekarang juga hidup. Tapi nanti setelah kita mati ada hidup lagi. Yaumul Ba'ats. Nah, niku nggih Nabi Ibrahim ya ditakoni ngoten. Tapi Nabi Ibrahim akhirnya pun nggih tetap menuruti apa yang telah diminta. Niki nggih ngoten. Akhirnya pun apa? Nabi Isa wonten mriki nggih dipun sebataken ittaqullah qalu nuridu an naqula minha, supaya kita menika saged mangan saking makanan sing panjenengan suwun dhateng pangeran panjenengan. Wa na'lamu angkot sedekatana. Lho,
Lah seliramu apa ora percaya? Nggih percaya nek panjenengan dados nabi rasul, tapi untuk meyakinkan, lebih meyakinkan, menenangkan wa tatma'inna qulubuna. Ini pun supaya hati kula tambah marem menyaksikan inggih menawa panjenengan leres-leres dados nabi rasul. Mriki nggih dipun sebataken supados napa keyakinan kula menika wau benjing yen kula menika badhe berdakwah ajak-ajak kanca kula niku leres-leres yakin aku ya pernah nyaksikan tenan. Lagi ora percaya iki kanca-kanca kula was iki mangan kabeh, wareg kabeh, makanane tengkleng, loyang-loyang wedhus, tengkleng wedhus gitu. Soto langsung medun. Ngoten niku permintaannya. Akhiripun menapa? Wa takuna 'alaiha minasyahidin. Nah niki kita saged menyaksikan. Terus malih niki. Qala Isa bin Maryam tenggene Al-Qur'an niku yen nyebut ke Isa niku selalu diiringi dengan Isa bin Maryam sebab Isa niku putrane Maryam. Supados napa nggih orang-orang Arab niku rumiyin yen nyebutake niku selalu putrane sapa niku bin atau binti. Pramila yen wonten layu niku nggih yen kula niku kan selalu kula tangketaken ora ditulis sebab iki bapake jenenge sapa. Bapake jenenge sapa. Niku supados meyakinkan kita bahwa dia itu benar-benar punya bapak. Lah kebiasaannya orang Arab niku selalu ditanamkan kepada anak cucune duriyae niku bapake mbae, mbak buyut, cangga, wareng, utek-utek, siwur, weneh gawe. Apa tarangan bubrah. Niku sampai 37 tahap. Jenengan apa? Sampai 7 tahap. Bapake sinten, bapak jenengan, mbak kakung sinten, mbak buyut kakung sinten, babar buyut napa? Cangga sinten, wareng sinten. Pak insyaallah yen kula menika tercatat nggih. Tercatat ngantos sakmenika wonten istilahipun apa? Pertemuan halal bihal terah. Notoke paling dhuwur dhewe sapa? Tenggen Naya Smita. Nen wonten daerah Jawa Timur niku sampai Brawijaya kelima niku tertulis. Nah niku kula saking Jawa Timur niku berkah wonten niku asal warisan ping Mojopahit foto seprapat. Dijur dadi siji niki dadi omah niku. Lah niki napa? Qala Isa bin Maryam. Akhirnya napa? Nabi Isa bin Maryam langsung nyuwun. Wonten mriki sampunipun salat 2 rakaat gitu. Lajeng ndonga, Allahumma Rabbana anzil alaina Al-Qur'an gitu. Allahumma Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka wa anta khairur raziqin. Nah niki ayat niki. Jane nek wong sing utawa sing maca Quran pas waktu ada halal bihalal kudune kan niki sing diwaca. Nah, sebabnya napa niki enten kata-kata aidan. Nah, Idul Fitri aidan untuk napa menika wau? Pesta gembira. Pesta gembira. Aid hari raya. Wa awalina wa akhirina. Dan mengawali dan mengakhiri.
Salajengipun bilih wahyu menika wau hanya turun sekali. Tidak ada wahyu turun yang kedua kali zaman dulu, kecuali ayat Al-Quran. Sampai satu Al-Quran itu beberapa kali. Pinten ayat? Pinten ayat satu Al-Quran itu. Enten versinya 6.666. Terus juz pinten 30 juz. Surate 114 toh. 114 surat. Lah saniki Imam Nawawi niku satu-satunya orang gitu. Orang Indonesia, orang Jawa Barat niku. Kok telaten men lho. Telatene ngitung gitu. Dari mufasir yang lain orang nanti ngitung fathah ana pira, ayate ana pira, kalimate ana pira. Niku napa mboten enten. Niki enten kula nggih gadah sing jenenge pun ate kula aturaken jenengan. Niki tafsir kitab Jalalain kados wonten ya. Luwes banget niki. Perang puluh tahun nih, kula dari lahir niku naik. Niku surah Al-Fatihah, niki surah Al-Fatihah. Niku halaman nomor 275. Ketahui mboten niku. 275. Lho, surat Fatihah kok 275 kok wis adoh men nomere. Padahal sing jenenge niki Tafsir Munir niki sing Fatihah ya awal-awal nomor 4, nomor 2, nomor 1. Halaman nomor 1, nomor 2. Lalu mriki pun 275. Satu-satunya Al-Qur'an yang membahas tentang surah Al-Fatihah niku dibahas kueri dhewe wis terakhir. Sak sampunipun membahas surah Al-Baqarah, Imran, Nisa, apa meneh? Maidah dan sebagainya. Dan niki kangge pengeling-eling yen tiyang niku menjelajahi buka-buka kitab tafsir saged membandingke. Oh iya, nek modele ulama Jalalain, Jalaluru, Jalaluddin Mahali, siji Jalaluddin Mahali, sijine Jalaluddin Suyuti, dua Jalal mulon nggone nahwu sorok wong loro jenenge napa Jalalaini, Jalalain, Rajulaini wong loro, Rijalun pira-pira wong akeh, ora rajuluna, Rijalun niku jamak taksir. Lah niki enten melih sing aneh melih napa? Mar'atun wong wadon siji, mar'ataini wong wadon loro. Nah wong wadon akeh. Ora enek mar'unae rene, marqona mar yo ora enek marqona. Marah nisaun. Nah coba nganti surat An-Nisa niki aneh iki. Nah, dadi dari huruf-huruf mau wis mlencong. Nek rajulun wong siji. Rajulaini rone jek enek to, jek katut to. Terus nek wong lanang akeh rijalun lho jek enek. Lah nek wong putri ku lho kaya aneh men. Lho, jenengan niku istimewa. Istimewa bahasa Arab iki. Niku kula asule nek wong wadon siji mar'atun. Wong wadon loro mar'ataini. Roje katut. Lah nek wong wadon akeh, lah kok ora murukun apa piye malah nisa kon. Nah, ini keanehan yang luar biasa. Nah, panjenengan pengen apa jenenge besar hati, Aku wong wadon nang Al-Qur'an disebutke
gitu. Nek rajulun wong lanang, rajulun wong lanang siji, rajulaine wong loro, rajulun napa rijalun wong akeh. Tapi nek wong wadon kan ora kuat. Wah, pinter tenan ibu bojoku iki. Ngetes e. Pinter ora bahasa Arabe. Nah, sampun nek pembahasannya itu mungkin ini pembahas iki mawon. Langsung sak sampunipun Nabi Isa menika wau nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kalian Allah Subhanahu wa taala dituruti. Dituruti ta niki. Senaosa ora nganti dituruti kleang-kleang kita menika sampun dipun paringi fasir ngene ya. Sampun dipun paringi akal yang sehat. Sedaya sudah diberikan beberapa kenikmatan yang berupa makanan. Tinggal awake dhewe mengolah. Buminya subur, ditanduri pari tukul, ditanduri jagung ya tukul, kedelai. Nah itu sudah salah satu di antara keberkahan, di antara keberhasilan daripada doa-doa ingkang kita suwun. Nah, saniki awake dhewe ndonga ya beda karo zaman Nabi Isa teko tenan, tapi awake dhewe kan tidak kudu berusaha. Napa usahane? Ya setiap hari kudu bepergian, melata gitu. Wonten surah Al-Jum'ah, surah Jum'ah gitu. Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lah wis medhun salat Jumat niku wau kon melata, kon pergi golek rezeki, berdagang, bertani, beraktivitas min fadlillah. Pados fadole Allah Subhanahu wa taala. Kanugrahane Gusti Allah. Arupe napa? Nggih rezeki. Panjenengan saking dalem ning pengajian. Nggih pados napa? Ilmu. Wedene kono snack. Alhamdulillah. Tegene barokah wau pun sarapan. Alhamdulillah. Kotak-kotak tak bedhek. Kayak kok mengkoke biasanya matahari, jebule baksone yo watos sewa mlebu YouTube. Akhire napa? Akhire kula kayak kucing siji. Ya watose kaya ngene. Lah. Nek atos niku napa kok? Kaken apa? Kaken iwak apa kaken pati? Lah, aduh. Ya wis ora apa-apa, malah matintane kucing alah dikene sing liyane kucing. Nah, niki. Pun salajengipun niki mulai. Napa? Akhirnya napa? Nabi Isa melalui ayat niki memberikan suatu napa? Headline meneh. Napa? Ultimatum. Napa ultimatume? Niki. Wonten ing mriki disebutaken qala inni munazziluha. Aku arepe ngedunke bener-bener makanan yang siap saji. Tapi awas, famay yakfur. Engko lek wis medhun tenan kok kufur, gitu. Ba'da nuzuliha, niki tafsire. Setelah turunnya makanan siap saji, minkum ba'da kufur kamu sekalian, minkum fa inni maka ingsun Allah u'adzibuhu arep maringi suatu hukuman azaban ya pira-pira adab siksa la u'adzibu bihi ahadan minal alamin sing urung pernah siksa kuwi mau sing wis diterpake gitu umat-umat sadurunge biyen gitu
rumiyin zaman Nabi Musa siksane napa? Nggih menika antawisipun Nabi Musa niku memang Bani Israel salah satu di antara napa menika kawulan Gusti Allah sing istimewa apa-apane ning ngeyele wong ya duangete tenang. Dhisik pernah ana sing jenenge kodhok gitu katak sing luar biasa. Kayak Nabi Musa takon piye kodhoke supaya ilang diusir. Umpama musange supaya ilang piye? Alah takon Pak Latif ya pinter kayak Pak Latif kok musir musang. Aku lho buka YouTube. Oh alah wong karo bawang. Ini musang niku kan tenggen kula niku. Ah niki nganti judeg. Napa? Iok niku napa? BAB musang itu ngarep lawang niku lho. Ya Allah, aku nganti piye ngusir piye. Lah, niku ndilalah antara jam 3 malam angler-angler wong turu. Akhirnya apa? Buka YouTube ternyata mau karo bawang waktu cetetelet uncal ke nggone niku. Enten 3, kita carane ngusir musang. Bawang, lampu merah. Nggih lampu malah kok bayar barang. Akhirnya terusir tenan. Lah supaya bener-bener yakin bahwa wis ora tau sapa rene bawange 2 hari kula oblang 5 hari oblang mulai 10 hari niku pun enten 2 wulan iki mboten kula kai bawange berarti wis ilang tenan wis mau teko ae. Nah ini carane ngusir. Lah niki wonten zaman Nabi Musa Bani Israel air banyu dadi darah. Nah wis bareng wonten niku lha piye ana apa ya kaya ana nabine. Nabi Musa takon piye carane supaya ngusir bilahi utawa balak kaya ngene iki. Nah niku wau. Lah niki dengan turunnya ayat ini diberikan ancaman bahwa kalau sampai tidak beriman lagi akan diberikan suatu azab yang belum pernah diturunkan, nggih menika azab-azab seperti yang dulu. Nah niki. Nggih alhamdulillah ngantos sak menika napa menika mboten enten azab sing kados rumiyin. Niki ruwiyah Nah Isa alaihissalam lama aroda doa laisa Suma qala Allahumma anzala alaina akhir panazalat sallallahu. Nah tenan mriki dipun sebataken sak sampunipun kados ngaten menika wau. Alhamdulillah setelah diterimanya doa itu Allah Subhanahu wa taala terus tidak akan menurunkan ada terus niki oleh Allahumma ja'alni minasyakirin Allahumma ja'alaha rahmatan hatta wa naj'alaha islahu wa uqubatan qala pada doa-doa niki ya Allah mugi-mugi kula menika dados tiyang ingkang kathah bersyukur yang bersyukur kalian yang kufur kata pundi kata sing ora percaya jian ora percaya karena apa tenggene donya niki awake dhewe niku masih sok percaya seorang iman niku kan bisa turun bisa naik nggih toh bisa turun bisa naik kan masih labil tapi nanti kalau sudah meninggal awake dhewe percaya yakin molekin tenan aku saiki wis mati tenan aku saiki wis diurupi lemah tenan aku mau wis ditakoni sing jenenge malaikat mungkar nangkir Alhamdulillah wa qur rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayahdurun hatta idza ja'ahumul mautu qala rabbirji'un sering kula
Rasane bola-bali apa? La'alli a'malun sholihan fi ma taraktu. Nah niku. Ya Allah, mugi-mugi kula menika wau saged ditangekke melih, dibalekke nang kuburan melih, dibalekke kuburan. Teng donya. La'alli a'malun sholihan. Kula mendunya apa? Kula niku badhe nindakaken perkawis ingkang nalika kula tesih teng donya dereng sempat beramal saleh. La'alli a'malun sholihan fi ma taraktu. Tapi napa jawabane? Kala ora mungkin. Innaha kalimatun huwa qauluha barzakhun ila yaumi yub'atsun. Apa yang Anda sampaikan, kata-kata yang panjenengan ucapkan, barzakhun ila yaumi yub'atsun. Ada dinding yang paling kokoh yang membatasi sehingga mboten saged badhe wangsul melih ila yaumi yub'atsun, sampai hari kebangkitan. Pramila teng donya sanaos sesampun seda itu tetap roh itu masih hidup. Sing mati sing pisah antarane jasad karo roh. Roh itu masih gentayangan. Ya, masih orang yang dulu amalnya soleh tetap tidur nyenyak di kuburan. Tapi nek wong sing ora soleh masih gentayangan bingung ora. Apa meneh keluargane ora tahu ndongake, ndongake. Pramila sering kita menika ndonga khususnya napa ibu bapak Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mulai Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan panjenengan sing sok mirengaken pangawasane Ustaz Ali. Nangane Ustaz Ali niku nggih maos Rabbi firli mbok pirang puluh sering ngoten niku. Nah, sebab napa nggih ngamalaken menika wau. Aja nganti awake dhewe sering ziarah kubur nang rono mengeluarkan biaya luar biasa karo bapake dhewe lali, karo mbae dhewe lali. Wis lali jenenge, makome yo ora ngerti. Ada kebangetan to. Padahal kuwi mbah-mbahe dhewe. Fa insyaallah kula menika wau nggih nate kula aturaken akhir-akhirna kula nengeri mbah-mbah kula nganti tekan Mbah Buyut barang nggih teng Jogja Banyuwangi. Nanti sederek kula Pak Nehrom niku sampun sedo. Nalika kula mriku ya dilalah kula menika teng Jogja. Pak Nehrom mbahe dhewe niku jane Mbah Ahmad Dalil niku pundi to makome? Wah kula duduke. Lah zaman semanten kan enten cukupe. Ratusan tahun cukupe tesih. Lah sing wis dereng setunggal tahun kula napa ngadah tumbas dandosaken jeneng niku wae diukir. Kula beto mriku niku wah kok wis eneng. Lah sing duduhne niku sampun seda. Terus kula mikir dhisik ketoke nang pinggire wit. Lah wite sakniki pun kuwi lah wong 5 wong wit ringen gowedene Pak. Lah kira kula nggih nyedak. Lah cukupe ratusan tahun kan ambruk wong kayu ngono to. Ya Allah, akhirnya kula singkir-singkirke kula video ya. Kula wedake teng keluarga. Sapa saya sing nang nggone napa niku Sidowayah makame ki makame Mbah Buyut. Kula singkir-singkirke senajan mboten enten kijinge jaman biyen ora kijing.
mung patoke ngetese akhire nggih kula tengeri teng mriku. Nah niki supados kita menika wau selalu ingat kepada sedaya leluhur kita yang pada saat itu benar-benar membesarkan awake dhewe. Awake dhewe saiki wis duwe pangkat, pejabat, dadi wong gedhe. Dadi wong sugih, lali karo keluargane, lali karo mbiyen-mbiyene kuwi ya silsilah bapake. Lah saiki nek cedhak wong nang nggon sebelah masjid Fajar ora tau ditiliki ya mesake men. Kula ndelane iki nggih Sidorejo rumah kok secara tidak langsung ngapling ning ngono kuwi. Ngapling dadi pojok niku ya Allah kuwabeh iki wong Sidorejo. Ora pojok rono, rojok rono. Kuwabeh niku mulai Pak almarhum Pak Herlan terus nanti masjid Pak Eko ning kono terus apa nek kok ngene temur iku kabeh teng pojok terus enten wong 10 20 kanggo sapa apa aku sampeyan nganti jenarepe lha iki bar kok masjid mlumpat rono teko dadak dubengke nang gone dalan sing gedhe langsung ben aku mlaku dhewe rono ngumpat wis mati nek ya sak ya niki kadang sampun napa cangkep wektalipun nggih gedhe menapa nggih mohon doa insyaallah kita napa laksanakan niki akhir niku kan terus akhir napa jalan cerita sedang kisah yang diabadikan menika wa yaqala Allahu ya Isa bin Maryam anta qulta lin nasi wa watane nganti pernah to niki Nabi Isa ahli diplomasi karo Gusti Allah lho. Nabi Isa Isa bin Maryam apa kowe tau crita pidato nang gone umatmu kon nyembah selain aku. Dan Nabi Isa jawabannya enak wae. Kula niku mboten ngertos panjenengan. Napa sing kula dakwahake ajak-ajak menjenengan langkung pirsa. Kan ngono to. Panjenengan langkung pirsa. Lah kula mboten ngertos panjenengan pirsa kalian kula kan ngono. Sampai di balik ke ngoten. Qala subhanaka in kunta qultuhu faqad alimta niku. Panjenengan langkung pirsa. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Nah, panjenengan kan ngertos ati kula. Gitu. Lah kula wangsa pun mboten ngertos panjenengan nang dikolone barang. Niki kisah singkat menika tentang perjalananipun Nabi Isa bin Maryam tentang kronologis kisah-kisah kang penyuwune Hawariyun zaman semanten pemene sikap semanten keranipun nyuwun samudra pasami wonten meneh ning hadise innalikulli nabiyyin hawariyan. Setiap nabi itu ada pengikutnya sahabat gitu dan penolong. Wa in hawariyyin lan wong hawariyin ku mau Zubair bin Awam. Enten jenenge Zubair bin Awam. Nah niki hadise teng mriki lewat Imam Turmudi. Sedaya menika wau fa insyaallah yen kita saged napa berpikir panjang saged nindakaken perkawis ingkang sae mangke Pak insyaallah kanugrahanipun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala badhe tamurun khususipun wonten ing enjing menika panjenengan sampun mirengaken mauidhah utawi pengaosan mangke panjenengan dipun paringi kanugrahan saking Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin.
dipun paringi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Welas asih senaosa Allah Subhanahu wa taala sampun maringi maghfirah gitu. Tapi sing diparingi welas asih. Wis tak ngapura dosamu. Ora mung kuwi tok, dadi wis cukup lho wis diapura dosane, tapi rasa kasih sayangku tetep akan lebih luas dari maghfirahnya. Rahmate lho lebih luas daripada maghfirah. Wadah sejarah-sejarah ingkang nyebutaken ngaten menika. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh iya, soalnya bro. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Allahumma hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan yafi ni'amahu wa yafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma man alladhi da'aka falam tujibhu wa man alladhi istajaraka falam tujirhu wa man alladhi sa'alaka fala takfihi ya Gausa ya Gausa ya Gausa istaghisu ya mughis wahdini maqasidna wasfi mardona birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wa hadhihi siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya memohon nasihat pada Haji Abdul Latif yang telah menyampaikan ilmunya, semoga bisa bermanfaat untuk kita semua. Monggo pengawasan kita tutup kali bacaan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu Herlan rong ketok ya Bu Herlan. Enek. Oh ya. Sehat Bu. Kuncine niku link tak tekok dulu. terus anu mungkin wonten ajeng di aja jujubi platne. Jarini keri ning omah. Misak jarini ketelisut. Subuhan lu ketemu. Lah kok iki wis dibuka ini kuncine mboten candhalke. Ah, wae. Gembleng lho. Ajeng dibuka. Ajeng didekatke. Gawe ini wong. Lah dihanya tenan karo wong. Pun Bu, dhewe iki putri jenengan ketampa-tamu NX to nggih? Oh, jenengan lho aku disamperi pas kula lagi obong-obong. Pate lho, sapa ya? Ndemben cilik iku. Napa jurusan apa, Bu?